Kita. Heeh. Sik. Ndi watese ndi? Puncere kok tengah iki. Batese. Batese. Kenapa ini panggungnya? Mas Kru nyuwun tulung iki sampean solasi. Anjane yo roku iki lho Mas, rodok sumuk ngerti gak pupu dromos. Ya aja diungkapke. Batasku kene iki. Terus. Kita tengah-tengah iki ta. Heeh. Gak deh, batasku kene. Endi? Batasku tekan sekso kene terus rono. Batasnya sampean kene. Lah iki lho pendukungmu akeh heram, lah pendukungku mek sak met iki ya kalah jelas e. Hah? Iki apa permainannya apa sih iki? Nyanyi banter-banteran. Yo, lagune napa? Ya sembarang, kita harus kreatif. Iya balon kuadra 5 ya Bu ya. Meletus balon hijau sing bengok dor banter dhewe sing menang ya to. Ya ora. Lah piye? Kok lagune lagu zaman sekarang ae. Apa? Lagune? Ya mbah. Siapno Mas Kevin. Ayo. Pokok aku engko sebelah kene sampai tekan kene sampean kono sampai sebelah kono ya. Kene ya. Ya nyulek kene. Ya. Ayo.